Mbak Tatin. Tatin ya. Lestari Handayani yang menggemaskan. Iya. Wes gak dinggo meneh sarung tangane, Mbak. Ya, wis Aja linggo. Ayo kayak tengok kayak ganti kancane kok. Kowe ngopo ya kaya wong arep ngremindok. Diklike ra pas Ayo lho. meng arep linggo kari glu dadak. Iki kepala. Kaya mau nyisihke susuh lho iki. Ya jan susu akeh banget Pak iki. Apa sih? Apa-apa gak diruri lho. Ayo wong kowe iki wong kancane meng kari linggo kok. Dingklike mboten pas nggon kene. Hah? Dingklik. Oh. Dingklek ora pas ora. Iya. Wis ngilangke dingklek 3 e. Oh iya to. Gampang cepet. Hati-hati. Kok ngilangke dingklek 3. Mula le linggo alon-alon biasane langsung juluk ngono kuwi terus ilang. Oh. Nendi dingklekku bareng go mlaku tiba dhewe kluthak. Ngawur ora. Mbak Tatin ya wis diaturake.